Apa? Wong ki aja ngenyek karo sak padha-padha. Ora ngenyek aku. Menungso iki diciptakan ana kelebihan dan ana kekurangan. Alah, kuwi umate Gusti nyapa mbok nek. Lho aku ora ngenyek awakmu tapi lah keadaane kaya ngene kan aku keadaan ora iso enak. Mulane dengenane tulung aku wis mbok nyek aku ning kene ra wani ngenyek awakmu berarti. Ajamu kowe gak seneng karo aku. Ora seneng ora masalah. Dadi masalahe paribasane. Ora masalah. Mana ini aku iki? Mana ini aku? Aku olahraga. Kampleng aku. Olahraga. Bocah pendek dikira aku rawani karo Olahraga Mbak, sumpah. Gur olahraga. Ora Pak sampean ngumpuk ning kene. Enggak, percel iku sing marahi. Padahal kok ngenyek karo aku ora seneng apa piye? Halo Bandung.